Ayo mawang sulan. Jane sampean ngejan apa? Wah, panuswaning jajalan. Kowe saya ngino Mananata mantu Prabu Baladewa. Saya ngias Mananata mantu Prabu Baladewa wetok. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene Baladewa wenang baya pustaka jamus Hyang Jimat Lojoto. Piye kuwi le omong kowe? Ala coba jare-jare berjalik-jalik. Balon-alon wektune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene Baladewa wenang boyong pustaka jamus Hyang Jimat Lojoto. Tru? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak drangap-drangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali bagong nek iso nglangkai kuandane Petruk.